Kumantar Radio Suara Sidoarjo ingkang anggen kunukan di Gelombang 200,9 MHz kagiyaraken saking Jalan Pahlawan. Kalih atus pahlawan kita. Pramila salajeng pun menika badhe kita aturaken kidung pamungkas kidung Montrowedo Sari Rayu Gadang Gula Kansa Podo ingkang badhe kawula aturaken wonten ing ngarsa panjenengan minangka hanutup ati cara macapat dinten menika. Sumangga sesarengan kita manungkul manungku pujo aturaken cukup pun kersanipun Gusti ingkang kuwat. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput ing lara luput ing bilai kabeh jin setan tatan purun panaluan tan ana wani miwah penggawe ala gunaning mong luput geni atembahan tirta maling ado tan wani cerak mring mami guna duduk pan sirna saking loro apan samyo bali saking omo pan samyo mirudo welas asih pandulune saking brojo luput kadi kapuk tiba ning wesi saking wisatawa satu kelak tutut kayu aing lemah sangar songing landak kuaning mong lemah miring yang pake poning merak paku paaning warak sakalir nadyan argom yang sagoro asat temahan rahayu kabeh apan sariro ayu ingi teran kang widodari rinoksa malaikat sakadaing Rasul pandadya sarira tunggal ati adan utekku baginda esis pangucapku ya Musa napasing sun nabi Isa luwe nabi Yakub pamiyarsaning wang Yusuf ing rupaku mangke nabi Dawud swaraku jeng Sulaiman kasekten mami nabi Ibrahim nyawa Idris ing rambutku baginda Ali kulit wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung baginda Usman sungsum mingsun Fatimah linuwe
Siti Aminah bayuning anggo ayo ing ususku mangke Nabi Nuh ing jejantung Nabi Yusuf ing otot mami netraku ya Muhammad pamuluku Rasul pinayungan Adam Sarah sampun pepak sakataing poro nabi datyo sariro tunggal rahayu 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 sagung mati poros tresno mekaten kala wau kidung sariro ayu mantra wedo pupuh dandang kula gangsal padha sampun kawula aturaken minangka amungkasi anutup ati cara maca pat dalu menika dinten menika saking para kadang paguyuban budaya Jawa Sekar Kabdar kagiyaraken saking Jalan Pahlawan nomor 200 Sidoarjo nyuwun gunging pangesami abuh bilih wonten kitaring atur dheweting tempat matur nuwun bilih topik bali daya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun rahayu. Rahayu, rahayu, rahayu. Monggo parwani arsa sami larem sawetawis kanthi puji sesante. Giyo manunggal nering putih hawa mayu harjaning sagung tumati samyo hangayati sujud srama mahas ing asepe meminto seh nugraning manon. Santi, santi, sesanti hastuti kanjo, Gusti Pangeran Maha Suci. Mm-hmm.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau pada makan sekar pangkur kali podo mendet saking surat beda tono. Mingkar mingkuring angporo akarono karenan marti siwi sina wong ras mineng kidung sinupo sinukarto mrekretarto pakar tining ngilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji jinejer neng wedhatama mretan kembok kembangan neng pambudi mongko natyan tua pikun yen tan mikani rasa yakti sepi asepolir sepasamun samangsane pakumpulan gonyakanyo leling sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rayu sagon dumadi pomo wekas mami anak putu aja leno aja katungkul uripe lan aja duwe kareman marang pepaes dunyo siang dalu dipun emo yen urip manggihan toko lawan aja aku bengis langus lenes langar lancar calak landak sumalono aja anda aja ngepa lan aja sio sio aja cahil poran padu lan aja parawa mangken riyai nang kang ten kula kaya kang wis muni kuwi lumaku temen kajeno tan nganggo itu murwa kudung sarung anjaluk den dodok ono rayu nuwun katur dumateng sabunging para pandemen saha pamireng kumandhangipun sekarang mau cepat ingkang anggegono saking siaran radio Sidoarjo ingkang mapan wonten jalan Pahlawan Mekaliatus. Kawula
jangkepi kang dibabak ingkang kaping kalih kanthi sekarang dandang buluk. Rahayu, rahayu sabung dumadi. Ngibarate wong urip puniki katindak nomring para sesama, mula aja ditinggalke rukun Islam puniku sahadate kang angka siji kang kaloro salat uga kang katelu Ramadan nindakno poso ping pajakat ing limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Lamun sira keguru kaki hamilya manungso kang nyoto ingkang becik martabate sarto kang roeng kukom kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong topo ingkang wis ampungkul tan mikir paweng lian iku pantes sira gurunana kaki sartane kawruhana. Nuwun rahayu, rahayu sagung dumadi pangapunten kang agung. Nuwun rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Nuwun inggih para pamirsa, kalian kawula malih tari saking paguyuban Mojokat Segara Kabudar Sidoarjo lan montering channel Suara Sidoarjo Channel. Lan sak menika kawula badhe nembang micil Wulan Estri kang wis polo grami lamun pini mane among putra malu sentono abdi ten angati ati ing saturungipun matya retri rasang ler sino saking taman miyos putulane tatan wonten cedine uteni lampai lestari wos ngambamar ku angang lengi lelangane ing langit wulan memang ngulon lerengang lengi buwono langane kalong kalang agolong tumiling ler katya sung sama telu telu rahayu, rahayu, rahayu rahayu, rahayu, rahayu pamedaring wasitaning ati
bakti ini. Nanging kedah kinunggung datan meroh yen akeh semi amakso angrumpok sokang kalantun tutur kang katulo tulo tinalaten minuluh kalawan rire mring padyang ing sasmi sasmitaning ngauripuniki mapan ewo yen ora waru tancu meneng ing uripe akeh kang aku pangarsane sampun udani tur turung roh ing rasa rasa kang satu rasa ning rasa punika upayanan tara pon sampurna ugi ing kauripan nira rahayu rahayu rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Brahma Iswara. Dini dinten menika ing rikan kan dinten menika kula sakadang saking paguyuban maca pat sekar kawdar Kabupaten Sidoarjo. Badhe ngaturaken sekar-sekar maca pat lumantar radio suara Sidoarjo 100,9 MHz FM kagiaraken saking Jalan Pahlawan nomor 200 Sidoarjo. Para sedherek, mugi-mugi panjenengan sedaya para sedherek pamidhane mencopat ing pundi-pundi mawon kagem panjenengan. Mugi tansah pinaringan kabujingan inepi nasati berikut rupit dolan sampai kolo tersawa pinaringan pepayung pangayoman ini Gusti ikan bohaku poro seresno kebareng minongko hambuko ibaran yang hati coromo cokat kados pacatan badi kita aturakan tulisan tibuji megadro minongko hambuko ibaran yang hati coromo. Wondene ingkang kepareng badhe hanya lirani ngaturaken kidung Santi Uji Megadru dipunika kadang kula Nimas Tari Rama Dani lan kula sumangga sawetawis kita ngleremaken cipta rasa lan karsa nyawiji ing ener panjering budi sumujud sumarah pasrah manungsa kasaripun Gusti Allah ingkang kuwaos. Sumangga. Dya manunggal nerik budi. Hamemayu harjaning saking dumadi.
Drono mahasik ngasepi manungkul manunggu pujo meminto sih nugrahaning manon.